mau tak ngopek rempah lah bendino nyambelnya terasi wae. Bendino lho sambel terasi goreng tempe aku ki jane pengen lho kayak goreng-goreng iwak apa nyambel iwak mangan mbok yo gak ono sing enak to mas mas. Yo sepi ini toh kok ya orang-orang wong belas ini udah nanti toh jalan nanti udah naik ya udah umi apa dia ya saya nunggu apa berak ya lah tak udah umi baik karena bucahnya mengkono kalau ikat mau rak rungu Bun hei oh ini apa? Mbak rempah ini loh, artinya ambil nganut rempah apa piye? Orang loh, tidak rene yang ngepai rempah ya, pernah waleh tau ini lah piye tau mbak, mbak Medina yang ini loh kehidupanku, nyambil rempah, goreng tempe tapi loh mbak senam-nam lah iya ini lo kalau bodoh kates pahit mah malas kehidupan aku pahit tuh eh ngurup pahit meneh kalau mbak lar nyayur terong kayak terong kuis gede-gede kayak lo sudik bantino kok mana terong marai peloh lah iya sing peloh wih ra enak yo ya iya enak ya sing sing seger tapi lo walohmu wih waloh kok tak dol ngapa dan bunga apa? Orang yang buyan kok ek lah kayak kembang kali apa apa? Kurung wah lo kayak ki masih kurung wah isik merucuk merucuk kembangnya cara nganu nih yuk kano kaya lah isik penting lah ya jadi kembang kali dijual ya lumayan lho payu lah? Payu lah masak payu? Payu lombokmu kan lo dipakai ya lo lagi lombok loro ki itu kan mending ratu ku lombok, lombok larang, rempai larang. Mendina aku mek waleh ngene beli rempai wae. Ya kuwi kan dong kate enak, dong walu. Akeh. Bojoku nek tau ya mau ki kerja lho, Mbak, nang sawah, rabu. Semua ning mana biasane lho. Hari ini ya tengah mulu ora ketok. Kita kan kerja toh. Kowe kerja ngapa? Hai-hai tompo. Lah aku lek iso ngono, Mbak, Mbak. Seneng aku. Lah pring lho ya jarene larang. Iya, pring larang tapi kan gayane ya larang, dol-dolane. Aku lho silono duit ngono apa piye? Kowe iki anggere aku rene tembangane duit. Lah piye? Wong bojoku ora tau menehi duit tok e. Wong wedok ya kudu macak lho, Mbak. Macak-macak barang. Lho wong wedoke perlu macak lho, Mbak En. Ala sing penting lek ya bojone seneng apa enenge to. Bojomu seneng to lek ora macak? Ya seneng mergo aku ora nek sing tuku pacak anoke. Ora ya bojo wae. Sik bojoku tak tinggal kerja pra ya ngoplok nang omah. Langsung gering paling. Lah iya to. Nyambil tomat apa piye? Aku ya iki mau nyambil tomat. Ya kae lah nyambil tomat, nyambil terong. Harus lah. Terong ae. Bojoku wis bosen mangan terong. Mengene pongan pangane terong ae. Iya. Lah piye nang pasar ya enake terong. Terong kangkung, oleh kangkung terong. Tak bali ya. Arep ngopo balik? Lah, ya ngopo-ngopo ngletak-ngletak apa piye? Mau nang omah suwepe. Pengen bolan kowe malah arep masak. Ya ora masak lho, nek bojoku makane ladang e, ya ora sarapan mbek. Tak balik ya. Ya wis nak no lek ora sidung rempai. Ya. Alas. Ya wis nak nak tak masak sih lak no. Heeh, aku tak balik ya. Ya. Wah, nanti mau kerja ini ki panas yo panasen.
tapi kok ora tau nyekel duit. Terus dino entek nggo Mas Dino lah. Apaan iso sugih jan. Dan nasib, nasib wong tani niki. Senane wis sawah. Rabu mopo. Ini kira cara di sawah dewe paring ini wis mending iki. Wis kena celengan. Ini iki bener megawe buruh. Boyo. Aku ora entuk duite. Mana sono di sawah ini? Bangan oke tapi koyo iki ora tau ngumpul dino kerja entek ae cumi ini iki entek nggo becek cumi ini iki entek nggo mangan iki bawang koyo nek kawah iki rai kok ya, alhamdulillah ya ini akhir rampung loh. Jangan tipu mau. Nah, ke rampung. Seleram. Danan rantai-rantai. Ya, kesele. Ringkas, diri. Balik. Wongnya ora iki. Sepi. Nang omah ora wonge. Loh. Gemblok. Loh. Gemblok. Piye, Mas? Lah bojone sampean nanti, Mbak? Kerja lho, Mas, kemoy ngerabuk nang sawah. Lah piye? Ya ora sira tak jak kerja yo, Nan. Tak tawani kerjanan. Oh, kene Mas mbok busek. Alah kene, Mbak. Nah, nang jaba kene lah yo. Ya yes, sekini lho mbak, lho kok ijek suwi balik ya? Ya ijek sih mas, mau jari mau sedina ngono kok. Dan siap kerja nanti. Ya itu kan kena borongan, nganu bangunan. Ini gaji gede ini. Kena lemburnya barang. Gelem ora ya deh? Paling ya gelem lho mas. Ya iya duit, gaji gede ya mesti kudunya gelem ini. Butuh uang kayak aku golek uang naik. Lah ya iki sing golek wong nek, lah bojomu nganggur apa ora mase gelem apa ora iki engko. Positif gelem lah paling Mas. Karo dene lho, kerja dhewe lho kerjane gaji bayaran sak iki. Butuhe lho kek aku Mas. Lah iya iki mumpung ene kerjanan ora iso ya engko tak golek wong liya. Iso lah Mas, Mas. Wong e lho pasti iso ni. Lah iya engko diopongne jajal gelem apa ora kok lek nganu kon nemoni aku. Gajine gede iki. Aku jalan duit sih mas, disik mas. Milih nih, urung-urung. Lah, bojo mungkin mau lho kan kerja mil aku. Ya aku kok tak ngomong bojoku. Tapi aku saiki silih ono disik. Kan aku juga perlu lho mas. Nah, milih-milih aku jangan mau sok nggara ya. Disik-disik no, oke sing anggar nyilih, nembung nyilih. Balik ini wangil, ditagih alasan ini ngantai maus aku nyilih-nyilih. Ya engko nganu Mas, aku boleh sampean kok nganu tak. Nganu lah tak bayar karo gembos lo Mas. Gembos apa? Gembos ku lo Mas, gembos bentelan.
lah gembus mosok utang karo bayar gembus iki piye to gembus iki apa sing mlenuk karo mas spesial kuwi lho oh gembus kuwi to ngono ya ora mudeng sampean lha apa yo oh yo ora ngerti aku lha piye yo lha aman apa ora wi yo aman to bojoku lu balik sing sore lu konangan nek kok boleh sampean nek ora wis aman pokoke belum apa ora bos berarti ngene sampean nyilih duit aku tapi sampean bayar kartu busnya sampean duit iya melenuk lo mas iya ya lek kuwi ya masuk belum aku nah iya tenan apa ora kuwi ya tenan kok nganu kerja aku sih ya ora wis to masuk pokoke melenuk melenuk wis tak apa-apa gelem gelem ayo anu saiki iya iya yo iya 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 ya. Eh, udah lama gak ditutup ya? Ya, tutup mas. Tutup. Iya mas. Deh, masuk gembusnya. Masuk toh? Iya, masuk. Berarti mas, impas loh ya ini ya? Oh, impas aku juga gak balikin duit sampean loh ya. Yes. Nganu, ngomongnya bojomu besok tak, bila aku kerja ya, sekarang aku tak ngamar bojoku ya, mas ya ya